Dharma gati ya mundul. Mundur kok mundul. Sing cilat niku kula mawon. Karep kuwi ya muni mundur ngono. Mundul man mung cuwe ora ana man sapa petluk. Wus. Lusuh tandange. Kaya nyilih grajine tukang blandong. Ajeng kula nggih gaman malah petluk nyilih bendho. Gagladi di cendhal. Cilak kula kepluk bendho bles. Modal. Terus mundul. Ngaso. Orang impi apa-apa mau bengi lah kok dayoh. Dina iki kok ilir kaya ngene mongko priyagung-priyagung. Iki ora pangling nala garing. Begawan Durna karo Rekyana Patih Sengkuni. Wah jan. Kok kaya ketiban daru to rasane, Pak? Kok ya nggo penghasilan e. Mbangane meneng wae. Sopo ngerti dibayar 10? Oh, Durna e wong pecethil kok bayar 10 ora. Kenapa menemban? Rawuh wonten ing mapan mriki kepareng kula cumadung dawuh. Iki ngene ya Semar ingkang becik, kuwi ento cedhak karo Semar. Mula napa mboten? Iki ngene. Iki anak Prabu Duryudana utusan karo aku supaya kowe gelem manggon ana ing negara Ngastina. Yen kowe gelem sing nomer aku wis ngrasa kok. Ora apa-apa aku seneng kok. Omahku ki omah kirek apa omah kirek. Oh. Omahku ki dos ya mingan. Nggo turu iso nggo kemul e. Mula wae kandha karo aku Semar, matura karo Begawan Durna. Yen kowe gelem wis tak caweske jempolna jali-jalan pamboyongan Semar Badranaya marang negara ing Ngastina. Kowe bakal sinubya subya, kowe bakal disunggi-sunggi, kowe bakal diaosi dening para Sata Kurawa. Kowe bakal disembah dening para kawula sak negara Ngastina. Kuwi nek kowe gelem. Nanging yen kowe ora gelem, kowe berguguk. Kowe tak paksa ora gelem suwanana negara Ngastina. Aja takon dosa Semar. Sing gedhe pangapuramu. Yen to Begawan Durna ngaturake kampurkaning Begawan Durna. Yen to Begawan Durna ngaturake kawengis ngesaning. Mbarep kuwi ora tau ngerti karo wong tuwa. Kae po sing jangkae ombo dedeke dhuwur. Kae ya ora tau ngerti karo kowe. Ping pira kowe tak labuhi? Iya. Iki lagar tak urus. Nek masalah Durna arep mboyong kowe sak karepmu, perkara gelem karo ora kuwi perkaramu. Ning ana kata-katane Durna sing gawe mangkel atiku. Kata-kata sing endi kok? Kata-kata apa? Kowe rasa cewek. Ora entuk omong. Kata-katane Durna sing muni karang kajempel tak gawe sungsang bawana bali. Pak, aku ki lahir ning karang kajempel. Aku ki gedhe ning karang kajempel. Jiwa nasionalisme ku ning karang kajempel. Neng nganti karang kajempel iki didak-idak menungsa sing kurang tanggung jawab. Semar gelem niku ya bejo sampean, nek ora gelem rasa ngetokke kata-kata sing marai sakit teng ati. Loh, kata-kataku perkara nggo ngendi? Sampeyan. Ketua pemuda ngendi? Ketua pemuda karang kajempel. Ora wis diganti to. Omen aku ndapuk dhewe kok. Ketua pemuda kok ndapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar arep tok boyong ora Agung. Kejawa nek ana sego teko. Aku sing ora trimake. Lho, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apa Agung? Seru tenan Agung. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo aku, ya. Kowe ngilani karo Bagong. Ora masalah, ning saiki diteter nang kene disekseke piyai semene akeh. Durna karo Bagong menang sapa? Lho. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi gurune para Sata Kurawa. Selagine Pandhawa wae megur karo Begawan Durna. Lah nek Bagong kowe wani karo Begawan Durna, ora nganti telung gedhe ping paningal, mesti bakal tak untapake nyawamu nang kayangane Bathara Yama Adipati. Weh, lah rasa kok ana omong.
Aku ki mah kata-kata mudur. Tidak habis pikir aku. Biyen kowe tahu janji karo aku apa, ha? Nek dadi pendeta ning ra metu Jawa, ora metu ning kene lah. Dadekke batang kowe kepatu ayo, ayo metu Jawa. Iki nek wis kaya ngene iki saiki aku tak takon karo kowe. Sing tanggung jawab sapa? Yo, bareng ki omong sing tanggung jawab sapa? Lho, sing ditakon iki kowe. Omong. Mar, nek omong ki pandangane kesini. Ora kemana-mana. Tak kira sing tak takon iki. Wong tuwa iki mripate wis liring. Mripat kok le mubeng ora padha. Lobok siji kuwi mar dandake. Wis cerewet. Kowe karo bapak iki mesti ngayal. Aku tak takon nek durna nesu, mongko kae mesti nggawa Kurawa. Nek nganti karang kadempel diopiak Kurawa. Sapa sing wani? Kowe wani Kurawa? Karo Kurawa wani? Yo emang mau bengok-bengok barang tan saiki bapak ngendika kaya ngono. Wong iki nek omongan ki mikir Durna iki nggawa Kurawa. Tru, ngopo? Perang ya, Tru? Emoh. Aku kesel kok, Gong. Biasane kowe kan perang. Aku saiki mau perang kok. Perang ki entuke apa? Mbok ya wis rasah. Aku sing wangi. Ayo lakon ana dhewe kowe. Mun aku mati, ya tak pendem. Ketoke kowe seneng nek aku mati, Tru? Ora perkara seneng, kowe seneng gawe masalah kok wegah. Ayo, wis piye? Bagong kudu tanggung jawab. Tak tanggung, Mir. Asa kuwatir. Aku sing miwiti, aku sing ngrampungi. Paribasane jagong bakarane. Tukake, Mir. Lho. Jagong bakarane tanggung perkarane maksudku ngono. Heeh. Wani, wani. Sapa sing arep tok joke? Nyok, wonten dawuh. Kowe isih sayang karo aku ra nyok? Kula kowe. Ya nyuwun pangapunten ngaten kok duka. Kula menika remen nek Lurah Bagong ngaten menika. Mendelik-mendelik menika kados netranipun kados badhe ucul. Mata cepling. Perang karo Kurawa ya? Lurah Bagong, perkawis Kurawa kula ingkang ngunduraken. Tenang? Iya. Saestu. Aman. Beres. Nek ora ana anoman modar tenan. Kowe kok ya dadak tok e wangi to. Kula menika dipun labuh iki Lurah Bagong sampun wong salwangsul iki Lurah Semar. Wijang menapa kula badhe labuh dateng iki Lurah Bagong. Kowe rungokno, Mir. Arep wong kaya ngene iki labuh karo anoman iki wis bola-bali. Zaman anoman ketemu Dewi Sayemprabo kelingan to, Mar? Iya, kelingan. Anoman picak kae? Iya. Sapa sing ngaryakke anoman dadi tukang pijet? Nganti anoman untuk penghasilan 7000 ping pira ya, Mas? Ya. Inggih. Aku sadurunge tok tambani. Diapure. Nek ngomong kok waton telekop ora. Terus Sayemprabo terus asline terus seneng karo Anoman, ya ta, Man? Inggih. Sapa sing nemokke Anoman karo Sayemprabo sing golekke nggon? Nganti iso anak-anak, ya ta, Man? Inggih. Kula ngertos. Aku. Adake sing nyimpen rahasiane ya aku. Tandake ra, Man? Ampun, kira ampun, ampun. Ayo ndak kebadaran. Kowe to aku ya meng aku genak rene karo Anoman kok. Mula Anoman labo.
Ayo, dibubarke pasewakan. Pasewakan, pasewakan. Sak pejagong warga dukuh karang kadempel. Gini orang aku dek metu njaba ngetutke Anoman ndak dikira aku ora tanggung jawab karo apa sing wis tak lakoni, Pak. Bagus. Ora ketang ming klungsu-klungsu nek melu udu Anoman perang kowe ya kudu melu perang. Siap. Wani apa, Gong? Wani, golek mungsu sing enteng-enteng to. Citraksi. Durmagati. Ora kira-kira ora digdaya terus aku mesti menang. Urung karuan Ndara Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa ya ampuh-ampuh kok. Wis ora iso. Ora ana sing iso menang karo Bagong nek Kurawa. Mosok Kurawa menang karo Bagong? Nah, penontone protes. Ayo. Dalange kocluk. Ayo. Ana Bagong kok kalah karo Kurawa, genah nek ora ditanggap meneh. Ayo. Medeni. Mosok grup karawitan kok nyangga dosa? Ayo. Karawitane nyangga dosa, sing gawe dosa sing putih-putih iki. Ora. Kowe kuwi sing gawe iki. Gua iringan anak tiri kok. Anjing. Mangga. Pari purna sang nata arsa kondo Sampai jumpa.
Ki Lurah Bagong kok malah papalangi lampai pun ngabdi pun Anoman. Iki jenengku gumantung karo kowe lho, Man. Tegesipun kados pundi? Nek nganti kowe kalah karo Kurawa, wah isin asli aku isin. Wes ora mung DC karo kawula sak karang kadempel ning Petro iki arep ketok ngewangi awake dhewe ning kae nganu kae glenak-glenik ning mendem sesuatu Petro kae. Nek nganti kowe kalah aku melu wirang, bapak melu isin. Menapa wonten critanipun Anoman menika menawi Bandayuda kawon. Ki Lurah Bagong prisa piyambak? Panjenengan kemutan duk nalika kula kanthi ngupaya Rekyan Warasinta wonten negari Ngalengka diraja. Kemutan menapa mboten? Ha iya, sing melu meng aku Petruk Gareng kok. Iki. Kowe goleki Ndara Sinta nganti ketemu bareng wis ketemu, kowe ngamuk ning Taman Soka. Buta pirang-pirang tok pateni. Ning entek-entekane ana sing ngalahke kowe. Sinten? Raden Indrajit. Ha ta. Kowe dipanah nganggo Kiai Naga Pasa. Terus tanganmu kaya kerante kowe diobong, ha bareng diobong kowe Triwikrama. Dadi gedhe Ngalengka tok obong. Inggih. Ngalengka kobong Prabu Dasamuka bingung terus gempur Gunung Manik-Maninten dadekke negara meneh jenenge negara Ngalengka diraja. Inggih Ki Lurah. Heeh. Dasamuka ya kilangan negara mergo tok obong. Inggih. Aku sing biantu karo kowe jaman semono. Inggih. Aku kelingan tau tok kaki katok. Inggih. Katok munyuk ki bolongane telu. Sikile loro buntut siji. Bareng tak nggo ki mburi isis. Bareng tak walik ki iso pas to. Pas piye? Wes kowe ki aki umu ki ora cerdas. Katok kethek iki nek dienggo ki nang bokong isis wong bolongane ra kanggo. Bareng tak walik iso pas wangun kae. Kaya katok olahraga. Kaya katok olahraga dengkulmu melocot ora. Kira Bagong lan terus minggah Kurawa ning badhe mapakaken. Ngati-ati ya, Man. Panjenengan sampun ngantos tebi-tebi kalian kula. Mangke pindak kinten panjenengan tinggal gelanggang colong mlayu. Aja kuwatir, aku sing rembukan, kowe sing jotosan. Lho iki ngestaken dawuh iki lho. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelariro wangwang ngong. Iki Bagong, iki Sengkuni. Hus. Aku ki patih kok ora basa. Oh iya ndek lali aku. Reki ana patih Sengkuni. Iya. Ayo endi Durna? Aja ndelik. Rumangsane wani arep gawe geger karang kadempel. Wis jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ngempeng lara gege pati sumuk nyawane keparat.
Apa dumeh kowe ngentokke para Sata Kurawa senggone aku wedi karo sampeyan? Ora, ora. Kowe mergo nggawa munyuk putih sing aran Anoman kowe. Pancen kepara nyata, iki algojoku. Iki sing arep ngrampungi Kurawa. Ayo nek pancen kowe wani tenan karo Kurawa, aja nyuwun bantuane sapa-sapa. Aja njaluk bantuane sapa-sapa ning Kurawa tandang ana. Mat kena modar aku. Aku ki ora goblok kene. Aku ki wong pinter, yen disekolahke. Aku meng arep apusi ayo, nek kowe wani karo para Sata Kurawa, tandang ana Kurawa. Ha modar tenan aku. Kurawa satus aku ijene. Mula aku njaluk bantuane Anoman. Nek Kurawa ana sing iso ngalahke Anoman, aku meguru karo Kurawa 20 taun. Kurawa ora bakal wedi karo wujuding munyuk. Malah sisan gawe nodi marang kondange Anoman kaya ngopo kepinteran lan keprigelane Anoman. Man, wonten dawuh. Wis dadi. Oh nggih. Mengkari nandangi. Lho nggih, ngestaken dawuh kula atur seminggah. Kowe ketoke arep dientuke Kartomarma. Pinggang-pingking menika naminipun sinten? Kartomarma. Oh. Kuwi jago perang ning kalahan. Oh nggih. Kula ora sah wedi. Wis ta, ora dalang Yoco, ora dalang Banyumas, ora ana sing menangke Kartomarma. Wong ngaten, mesti yakin kowe menang. Ma, kowe dikias dada, dikilani dadamu keparat Bagong. Keparat ngopo? Keparat ngopo? Karep ngopo kowe? Ayo wani karo aku, tinggal karo Anoman. Wis saiki ngene wae ni, Kartomarma mungsu Anoman yo, kowe karo aku golek nggon sing jembar gelut karo aku. Aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora ana masalah karo kowe sing duwe masalah Durna, Kakang Penemban Durna. Ah, kowe padune ya jirah. Wis kowe minggat, aku minggat. Ayo, Man. Inggih. Ora linggo ngisor ngono kuwi, senopati. Oh. Medantang. Wis ngene iki. Wis lah iki ra lunga-lunga. Iya, iya. Kon lunga ngayah lek ra jam-jam. Ah, iki ngene, yo. Wis. Wow, imbang iki ketoke. Aku ora wedi bang, ora aja omong kok iki. Wis, guys, ngene, guys. Kartomarma. Ono mbaran. Kowe mbelani Begawan Durna, dasar kepara nyata. Anoman. Ora minggat iki mergani patimu. Krakon legandang diring aku. Ndel. Tung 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 tung. Ayo. Do meneng wae ora. Panjenengan kula terus seminggah malah diwayangke ora. Wo iya, Ding. Dalange udu aku e. Inggih. Iki apa bener pancen Anoman dasar para nyata? Mbelani Bagong. Tak katutke dosane. Ayo krowoken kro ora bakal tak tinggal loncat tani ati. Oh!
Gusti. Mulai piye? Dalam muncul ketek putih. Kok beda lo? Ketek putih kesel. Anane ketek ugleng. Gelem ora kowe? Aku nek muncul kowe wegah lo, yakin jumpa. Aku wegah nek muncul kowe. Kowe iki nek gelut telocoh lucu. Saniki ora telocoh ora rusuh. Ayo. Sampeyan kebacut maju nek ditonton piyai sementen. Nek nganti ora temandang isin, nek cara kula isin, Pangeran Pati kok mundur mlayu. Jeng tak goleki munyuk putih, munyuke putih ora ana. Kesel. Wis perang ping pindho, saiki Petruk gentine. Aku nek mujo kowe emoh, nek emoh rasah rene. Aku tak muleh, aja muleh, kancaku sapa? Kepiye to iki? Jur kula mungsuhe sinten nek sampean mule? Ora ketang ming sak ubengan gelut. Oke. Okay. Nek aku kan aku muni kapok langsung diculke lho. Ya. Yeah. Soale kowe iki nek gelut telaca, kowe iki nek kelengan nguyui balang. Ya sak karepku kok. Ora ndek pusaka ya sak karepku. Leno pangendamu modal dening aku. Ayo, ketokno kasude pianmu Ndara Darmagati. Wah, wedian. Weh, leno tenan aku modal kowe kok ora tiba e? Hah? Kok ora tiba e? Lah kok tiba? Oh, tiba men ketok gleleng aku. Ya, tiba. Janda. Oh, semplok. Ut. Ut. Pet. Ngene iki gelut iki. Ha iya. Seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki rasane kaya bungah. Tangi
bantelen. Aku lah bantel-bantel kok. Lah ketok koyo tenanan, kok tenanan dasmu. Ora kasar-kasar. Lah kowe iki awel. Ora bantel-bantel ya wis sori. Wah, ngono wae. Nyambut gawe opahe lah cepilo. Awake lolo. Wut. Wah. Semene iki kurang bantel ora. Ora pas-pas-pas wis pas. Hot. Hot. Wah. Iya. Oh. Hus. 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 Koe iki kok ngono barang ngopo iki kowe? Aku cengit aku nek kapucan ngono kuwi. Ayo teknik e. Ya, mendelok model piye. Hot. Iya. Hus. Wit. Iya. Nah. Ora sukses iki mau bareni. Sit. Sit. Hmm, tangane Petruk wis elek kok. Wis tuwa. Ha iya. Nggo gaman, oke. Penggeran batu kok gamane kaya ngono. Cak entuke. Oh iya. Aku nek ora golek sing mungsuhe ya. Wah, iki tamake gunung jugluk segala azat. Iki tau tak nggo nyolong gori ping telu ra konangan. Hot. Mungsuhmu ki satu kewan lah kok nganti kowe kalah arepo satu kewan ning mantan sinopati. Nek ajeng nyoba mang jajal. Aja seneng sok maido karo wong temandang karya. Loro tenan awakku lho. Swatama mbeta tombak pirang-pirang malah diajaran oman, lho semanggaken. Dirma gati ya mundul. Mundur kok mundul. Sing cilat niku kula mawon. Karep kuwi ya muni mundur ngono. Mundul man mung cuwe ora ana man. Sapa? Petluk. Wus. Lusuh tandange. Kaya nyilih grajine tukang blandong. Ajeng kula nggih gaman malah petluk nyilih bendho. Glaji di cendhal. Cilak kula kepluk bendho bles. Modal. Terus mundul. Ngaso. Dur nun. Bagong duwe jago. Jinten. Kethek putih jenenge Anoman. Niku wong digdaya lho, Man. Niku ampuh, niku satriya, kula tau maca sejarahe. Jebul cilik urip to. Terus maju kalahno Anoman Semar diboyong ning Ngastina. Nggih. Ning gaming sak gaduk kula nek kira-kira kalah kula mundur wose nyambut gawe lho niki ngecakaken dawa endi ayo munyuk le tenan iki.
Waduh. Wedian ijik sentosa. Untune ijik komplit. Mongko munyuk tuwa. Sopo? Raden Dursasana. Pangeran Pati negara Ngastina. Weh, Anoman ya senggono. Wah. Menang kondang kalah ora wirang. Kaya apa aku sing tekaning pati mara maju tak pecah siramu. Wah. Konangan Dursasana. Ajiar ngene iki, guys. Ben sanggo gamelan, Mbok. Gelut nganggo gamelan ngenteni suwukan selak ketonyo modar. Eh, keperang yo ngene iki. Oh, modar kowe. Wis ya. Man, piye? Mang tonton, Man. Iya, aku wis nonton, gak usah napik tenan. Nyok. Kok kaya starter iki mbrebet. Aku iki jenenge kaya aku. Aku iki wong sabar, pecinta motor kuno. Kok saged ngaten? Motor kuno iki di starter Senin munine Selasa kan sabar. Kulo ajeng nesu. Sebabe kulo diajar Raden Dursasana. Nesu. Apa? Anoman kok kalah karo Dursasana iki lakone apa? Le nyawur iki mengko. Ana ngarepe piyayi e. Nyawuri. Kulo nek pun nesu nganter menika mboten nyawang sing teng ajeng kula sinten. Kuwi jane piye to man kuwi? Aku melu kowe jaman Rama Wijaya tekan seprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi kulo. Cobi. Loh. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyuke ngunake menungsa. Sotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngatem iki terus diapake? Didamu. Nggih. Malah singsot. Sajae cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngatem mriko. Ngaten mawon. Kersa mboten? Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap. Kon ngapae? Menika saged mbeker. Pengin mbeker mboten? Kepengin mreyaya munyuk. Wah, jijike aman. Mboten. Kula niku piyayi. Dilep. Aduh. Ing keler e. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasah ditekuk ilate. Pun. Whoa!
dayeng iki, Gong. Wah. Iya. Kok iso e? Oh, iso canggleleng e. Ora iso. Carane piye le? Ilate dibuntir, ha? Carane piye? Ilate duntir. Ilat kok duntir? Kandhane kok. Ilate duntir. Leboke anu bukaan botol. Ditarikne duntir. Iso beker. Modar kowe ora iso beker. Teko munggah. Teko munggah. Teko munggah to, Dok? Heeh. Ngene. Heeh, wis ngerti. Nek ngene karepmu lho. Nek mules aku ora tanggung jawab. Heeh. Damu. Mosok dadak didamu. Engko nek didamu bali teko medun. Mane iso mbekar. Ya. Mangap. Kok mangap? Mau Anoman ngono kuwi. Mangap. Ah. Waduh. Trok iki kebacut metu ae. Iki wis kebacut tak tokke Aji Jaya Kawijayan pembekaran. Ya. Raup iki. Wes. Dilek. Heeh, wes. Wes tenan, wes talek. Ora ditokke lho, ora. Eh, ya ditamu. Ah, gayeng iki munyuke telu. Lho lho. Sapa wae Anoman aku kowe. Wes cetol rame iki Kurawa bubar. Ha iya. Rono kabeh, Tru. Balik ke ye, balik ke situ. Wes rasida, Tru. Rambeke ra apa-apa. Kaya nganggo anu biore. Pembersih muka. Wah, ya sap. Es tak ewangane anu Mak Petruk Bagong dorang ewangi. Man, aja kuwatir tak ewangi, Man. Beker-beker ora. Aku iso merinding kabeh awakku. Oh, gila aku. Gila aku. Woi. Woi. Ponokawani detik daya kabeh iso beker kabeh
ingin aku ora mlayu meong woi kudus ngono kucing mana kok mlayu kucing mana dengkulmu melocot woi woi karepe dhewe panus maning jajaranan sekretane bawana iblis langat Anoman bubarake para sata kulawan nungsang kuyang numbuk bentus ngudel bingung plaining para sata kulawan wedi karo senggana Anoman kowe pendhita aku pendhita kowe brahmana aku ya brahmana yen pancen kowe kepengin nodi marang kekuataning Begawan Durna apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Cunda Manik mekulu karo kowe 20 taun Anoman panaling karo lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan ong paneng prang Bratayuda aja mbok tutup-tutupi. Aja ngaling-alingi karepe Begawan Durna. Apa kira-kira jagat iki sing ampuh ming Anoman tok? Apa donya iki sing digawa ming sing jeneng Anoman? Yen pancen senggana kuat nadai Kiai Cunda Manik, aku meguru karo Anoman Semar. Nuwun sewu, Kenemban. Sing ngempun nggih empun, awi sakniki dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Ampun ngantos panjenengan pendhita ning kok gunggung dateng mubal babaling kanepson menika mangke mboten prayogi. Aku ora marahi. Ning sing marahi anakmu Bagong sing ngejokke Anoman. Bagong niku ora pono kawan to keladuk wani kurang geduga. Adat saben ning ngejak gojek sok keladuk nggih kaya sing mang lakoni niki wau. Mula kula sing njalukke pangapura kula sing nyuwunke pangapunten kalih patrape anak-anak kula. Yen Begawan Durna ora dadi ngopo, nanging aku nanjihke marang kesaguhanmu piye? Ngono bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kowe gelem ya Semar supaya gawe bombo penggali anak Prabu Duryudana. Mban. Kula niki gelem diboyong teng pundi-pundi kula manut kula ora bakal selak. Waton sinten sing ajeng boyong Semar iso ngaturake utawa iso boyong katur teng arepe Semar Badranaya? Wujuding Sekar Tunjung Seta. Sinten sing iso ngaturake Sekar Tunjung Seta? Ngene iku sing ajeng kula eloni Prembandurna.
wetan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya weng asepi sumimpen telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen ong Sekar Tunjung Seta nggih. Oh iya ta, yen pancen kuwi dadi penjalukmu nadyan setemene Begawan Durna lagi ngerti iki ana wujudan kang aran Sekar Tunjung Seta lan ngerti sesebutan ingkang kaya mbok kandhakake kuwi mau. Neng tumrap Begawan Durna apa ingkang disebut dening menungso kuwi mesti ning tukule ana ing jagat raya. Mula najan tekan laklane naga bakal tak goleki menyang endi dunung Sekar Tunjung Seta. Yen aku kelakon ngaturake Sekar Tunjung Seta kelakon kuwi tak bayang marang negara Ngastina. Momong Sangya Parasata Kurawa, kula mboten ajeng selak. Kula mboten ajeng kumbi lan kula mboten ajeng goro. Sekar Tunjung Seta tekan ngarepe Semar. Kula melu sampeyan ten negara Ngastina. Semar, aku njaluk pamit. Daya-daya ngupaya menyang diduning Sekar Tunjung Seta. Nggih, penembaring ngatos-atos ya, Badrana ya. Menapa kula ugi mboten benten kaya menapa sampun paduka dawuhaken kan Begawan Durna. Anoman, aku wong tuwek. Mengko ndak didakwa mbancinde mbanciladan. Kudu sak traju sak bobot. Aku ora arep pilih kasih. Matura ingkang tetela ngersaning Sinun Prabu Rama Wijaya. Aku wis iso ngerteni lamun panjenengane wis ndungkap kelawan apa sing tak dadi karepku. Mekaten kelurah. Nah ngaten kula nyuwun pamit. Samangke badhe mujo aton sanipun Sang Prabu Rama Wijaya menggah menapa ing sampun paduka ngendikaken reruba kepanggil saking Kelurah Semar Badranaya. Iya, Anoman sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun iki ngestaken dawuh kelurah. Nadyan capet-capet mangga kuwi midanget sabdaning Kyai Semar nggih. Sampeyan ya ora bakal kula pilih kasih. Kula mboten ajeng bancinde sampeyan. Kabeh kula padha. Ya. Nah ya ana pandangan saka Kanjeng Wuh Prabu babagan percaya iki yen nganti Kanjeng Wuh Prabu Darma Kusuma ora berpitados. Kula kanteni anak-anak kula nala gareng Petruk Bagong. Supaya dadi seksi nek sampeyan pun tekan riki lan apa sing mangendikake pun kula tampa. Mengkono, Kyai. Nggih. Nala gareng. Lho. Gong. Gong gareng iki piye iki? Ora urusan. Men aku dipek kabeh kok. Nala gareng kuwi piye? Kowe nderek Andara Garukaca ya nala gareng. Neng Ngamarta. Apa Petruk kuwi? Oke. Oh iya. Petruk ya melu. Nggih ngestaken dawuh. Bagong ya melu, nggih. Monggo Gus kula dhekaken. Ya to pancen kaya mengkono Kyai Semar aku nyuwun pamit. Anak-anakmu ndak kanthi dadi seksi aturku marang Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Sembah kula konjuk Ndara-ndara Pandhawa nggih, Den. Iya, Kyai Semar. Nulung garing. Nulung garing. Nulung garing. Petruk, Nun. Nolo garing gunan maju gini tak abah-abah ini Aji Norontoko sirai
Baeng. Ngrekoso kowe malah ini. Arti aba-aba Yaji Narantaka siramu kuwi lupute mari pecah. Kowe modar. Apa? Aduh. Abi ya le iso mari piye? Noni mbok tuwa. Apa iso mari? Tambani apa? Hah? Yen kegorono wes. Ya Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Ndara. Iya, Yai Semar. Thank you.
Kasretino ning pasewakan. Kasretino ning pasewakan. Tuhan sembah nireng ulun kapurpo risang morbeng ra sahanane engkang om tua kanang sing dase mawe poko sawekung sa kung mering delan iwang kanang mamujeng ngori jenayake ngrat
Sukmo no mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara Yayi Gunawan sawise satata nggonira ngadhep ngarsaning pun kakang kejaba wis prayoga nggonira ngabiyantara ngarsaning sun Gunawan apa dene sira Yayi Narpati nggih wonten timbalane ngadhep menapa Kanjeng Kakang Prabu iya wonten dhawuh menapa sinuwun Ingkang sakawit ingsun duto kelawan Anoman supaya ngulari menyang endi lenggahing Kakang Nayantaka ya Kyai Semar Badranaya sabab wiwit Kyai Semar ninggal tlatah Hindi ya negara ing Pancawati satemah saka pangrasan ingsun negara ing Pancawati kaya kuncatan yoni ilang memanone disababake kuncatan kelawan Sang Pamung Agung Mula banjur ingsun utusan kelawan Anoman ingkang tinanggenah supaya angupaya menyang endi dununging Kyai Nayantaka. Bebasan kaya ngenteni sileming palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Nggone ingsun ngantu marang suwaning senggono dina samengko wis katon ngabiyantara Yayi Gunawan. Kawula nok-nok nun nggih, Kakang Prabu. Menawi samengke sampun ngantos kedangkon tumunten Raden Anoman katimbalana kados pundi menggah purwa madya lan wusananipun anggenipun dipun utus dening Paduka Kanjeng Kakang Prabu anglari wonten pundi lenggah Kyai Nayantaka Yayi Gunawan lungguh ingkang prayoga kula nun ngestaken dawuh senggono wonten timbalan sinuwun sawise asu kang dadi napas sasat kang dadi riwi kejaba bagya sak praptanira Anoman ora susah dadak walangati durgama sangga runggi kang dadi atimu senggono mara gage matura purwa madulan wusanane nggonira ingsun utus angupaya menyang endi lenggah iki Kyai Nayantaka diuji semban kula jimat pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan sasampunipun paduka paring dawuh bilih kula kedah ngupadi wonten pundi lenggah iki Kyai Nayantaka jagat menika sampun tepung gelang kekalangan Iwo dinengkeng abdi dereng saged manggihaken tumunten tambuh-tambuh anggen kula ngupaya Kyai Nayantaka pikantuk wawarta bilih Kyai Semar mapan wonten ing tanah Jawi lenggah wonten ing Karang Kadempel tumunten ingkang abdi daya-daya sowan ngabiyantara Kyai Nayantaka sedaya sampun paduka ngendikaken sampun laturaken dhateng resanipun Kyai Semar Badranaya malah sampun tinampi dening Kakang Semar Iwo semanten sinuwun wanter timbalanipun Kyai Nayantaka ingkang tinampi dhateng abdipun Anoman sinten kemawon saged amboyong Kyai Semar minangka dados pamomong wonten negaring Pancawati watun Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta diweji kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosa ngerek naning bawono kangaran Sekar Tunjung Seta nonon kasinggan mekaten Yayi Lesmana kadangipun Kakang Yayi Lesmana mara diage maju pun Kakang Nedya manabdha marang sira Yayi kadangipun Kakang Yayi Lesmana
Lesmana wonten timbalan ngadhawu Koko Prabu. Sira Syadi wis midhanget apa kang dadi aturing Anoman. Mula Yai, sepisan iki labuh labeta lawan pun Kakang. Leganono penggaling kadhangmu ing Pancawati. Syadi ndak utus kaya ngulari menyang endi Lenggaing. Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati sira kundur marang Projeng Pancawati, lamun ora ndotong-ndotong boyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasto dha paduka Kanjeng Koko Prabu kelan ana ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Yayi, gedhe pangarep-arepipun Kakang. Siadi kasembadan boyong Sekar Tunjung Seta kelan ana nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang. Yayi Gunawan, wonten timbalan. Yayi Narapati, wonten dhawuh. Ingsun nyumurupi laku ning kadhang ingsun Yayi Lesmana. Penggaling sun melang-melang ya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang. Ora mentala. Lamun to ingsun nglilakake budhaling kadhangku Lesmana ngupaya Sekar Tunjung Seta keparang paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi negara ingsun pasrahke marang sira. Yayi Gunawan apa dene Yayi Narapati. Ingsun bakal ngodol lakon ing kadhang ingsun. Kundur paduka bencang menapa? Ora susah sira takon babagan kunduring nata ing Pancawati. Yen wis paripurna pakaryan, ingsun tumuli bakal kundur marang Projeng Pancawati. Namung sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Nggih, namung sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Anoman wonten timbalan. Derek no tindah ingsun sewawi diwaji kula dherekaken. Ayo senggono aja nganti adoh-adoh lawan tindah ing nata ing Pancawati. Anoman.